Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita buka dengan Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan hamda ya kan stalin suratul mustaqim suratul alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Far'un ay hadza tegese utawi iki ku far'un far' siji. Yuh kamu den hukumi bi islamin kelawan Islam. Sapa ghairu balighin sakliyane wong kang balik zahiron ing dalam zahire wa batinanan ing dalam batine. Jadi pasal ini menjelaskan tentang status keislaman seseorang itu sebenarnya sejak kapan. Apakah sejak dia mengucapkan kalimat syahadah ataukah dia sejak lahir? Nah, di fikih ini dikatakan bahwa keislaman seseorang, yakni orang yang belum balik, baik Islam dalam makna hukum lahiriah atau hukum yang bersifat batiniah, ada kalanya status itu dilekatkan karena dia mengikuti kedua orang tuanya. Nah, hal inilah yang kemudian berdasar pada sebuah hadis, ma min mauludin illa yulatu alal fitrah fa inna ma abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi fa inna abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Imma tab'an ana kalane krana manut lisabi maring wong kang boyong al muslimi kang muslim. Jadi sebenarnya dia anaknya orang non muslim, ya, tapi sebelum balik dia ditawan oleh orang muslim sehingga dia menjadi muslim dengan otomatis karena dia ghairu balik tadi. Beda dengan balik, maka dia diharuskan baca syahadah sebagaimana kemarin sudah dijelaskan dalam pertemuan sebelumnya. Walau syaroka senajan nyekutoni hu ing asabi al muslim sapa kafiran wong kafir fisabbihi ing dalem boyong ing ghairu balik. Ada kalanya wa imataba'anan ono kalane krana manut li ahadi usulihi maring salah sijine pira-pira wong tuwane ghairu balighin. Wa ingkana senajan ono apa islamu islame ahad iku qabla ulukihi ing dalam sadurunge meteng ing ghairu balik. Ing dalam sadurunge meteng ing ghairu balik. Jadi keislamannya, meskipun terjadi keislamannya itu sebelum mengandung yang balik itu. Falo aqara lamun ngakoni sapa ahaduhuma salah sijine siapa ya, wong loro begitu ya, sapa hadu masalah sijine mahkum aleh loro, jadi dua orang yang dihukumi itu bil kufri kelawan kekufuran ba'dal bulughi ing dalam sak marine balik, fahuwa mongko utawi akad iku murtadun wong kang murtad minal ana saking saknalika, minal ana saking saknalika. Jadi kalau salah satu dari dua orang itu ya dia mengaku bahwa dia kufur setelah balik, maka sejak pengakuannya itu dia terkategori sebagai orang murtad. Ya, siapa yang dimaksud dua orang itu? Dua orang itu maksudnya adalah ghairu balik yang Islam karena tab'an lisabi dan ghairu balik yang Islam karena tab'an li ahadi usulihi.
Jadi dia mengaku setelah baliknya dia ternyata kufur, maka sejak saat itu dia dihukumi orang murtad. Nah, tentu hukuman bagi orang murtad adalah dialirkan darahnya kalau memang diminta bertobat tidak mau. Wali imamin iku tetap kedua imam ay amirin tegese pemimpin, khiyarun utawi milih, fi asirin ing dalem boyongan kamilin kang sampurna bibulughin sebab balik wa aklin wa dzukuratin lan sifat lanang wa khurriyatin. Jadi pemimpin muslim maksudnya ya, ketika dia mendapatkan tawanan perang, di mana tawanan perang ini termasuk yang sempurna, dia sudah balik, dia sudah akal, dia laki, dia merdeka, pemimpin diberi hak untuk menetapkan atau memilih di antara 4 hal. Baina arba'i khisalin ing dalam antarane papat piro-piro pakerti. Yang pertama mingkotlin nyatane mateni bidor birrokobati kelawan mukul leher, artinya memenggal. La ghaira ora sakliyane dorbir raqabah. La ghairu ora sakliyane dorbir raqabah. Jadi pilihan yang pertama tamanan itu dibunuh. Dibunuhnya dengan cara dipenggal, tidak boleh dengan cara yang lain. Pilihan yang kedua wamanin lan aweh anugrah, mengampuni begitu ya. Alaihi yang atase asir bitah liyati sabili kelawan ngeculake dalane asir, jadi dilepas begitu aja, diberi anugerah dilepaskan. Pilihan yang ketiga wafidain lan tebusan, ditebus bi asro kelawan piro-piro boyongan minna saking kita au malin utawa saking bondo, artinya ditukarkan tawanan kita lepaskan dengan syarat seorang muslim yang ditawan oleh mereka juga dilepaskan. Jadi saling bertukar melepaskan tawanan perang. Ada kalanya ditukar dengan harta, jadi kita lepaskan tawanan itu dengan syarat mereka membayar. Fayukhammasu mongko diporo 5 apa mal, ketika memang ditebus pakai uang, maka uang itu dibagi menjadi 1/5, dibagi 5 maksudnya begitu. Wujuban kelawan wajib. Atau ditebus dengan apa? Ditukar dengan alat peperangan kita yang dirampas dikembalikan, tawanan mereka kita lepaskan. Au binahwi silahina utawa klan umpamane piro-piro senjata kita. Wa yufadalan den tebus apa silahuhum pedangi kufar bi asroina kelawan piro-piro boyongan kita alal aujah miturut yang ngatasi siji pendapat sing kuat labi malin ora kelawan pondo. Misalnya kita mendapatkan senjata mereka, merampas senjata mereka, maka dapat ditukarkan dengan apa? Dengan membebaskan umat muslim yang ditawan oleh mereka. Tidak boleh pedang ditukar dengan harta. Kalau pedang ditukar dengan nyawa boleh. Yang selanjutnya, jadi seorang imam dalam hal mensikapi ada tawanan perang, ada kalanya tadi dibunuh, ada kalanya dilepaskan begitu saja, ada kalanya ditukarkan atau ditebus, ada kalanya dijadikan budak. Wastirqaqin lan dadekake budak. Karena apa? Karena dia sudah balik, dia kamil begitu ya. Beda dengan kasus yang sebelumnya dijelaskan, langsung menjadi budak ya. Ketika menjadi tawaran perang itu konteksnya adalah mereka yang ghairu kamil, misalnya perempuan atau anak masih kecil atau orang gila begitu. Tapi kalau kamil, mereka sudah balik, berakal, laki-laki, merdeka, maka pilihannya ada 4 hal itu. Wa yaf'alu mongko nglakoni menjalankan sopal imamu imam auna ibu atau gantine imam wujuban kelawan wajib. Al ahadza yang perkara kang luwih manfaat lil muslimina kedue pira-pira wong muslim bistihadi kelawan istihate al imam. Nah, jadi imam dalam menetapkan 4 pilihan tadi harus didasarkan pada aspek kemaslahatan bagi umat Islam. Tasarruful imam al-ra'iyah manutun bil maslahah. Penentuan maslahahnya bagaimana bil istihad, dengan pertimbangan secara serius oleh imam itu.
Waman utai sapane wong iku qatala lamun membunuh sapa man asiron ing tawanan ghairu kamilin kang ora sampurna. Lazimat mongko wajib hu ing man apa qimatuhu regane asir. Nah, jadi ada orang muslim membunuh tawanan, ternyata tawanannya ini yang ghairu kamil, yakni dia belum balik, dia tidak berakal, dia tidak laki-laki, dan dia tidak merdeka, dibunuh orang muslim, padahal ini tawanan, maka dia wajib mengganti, ya, mengganti harganya, karena konteksnya ini tawanan, bukan lawan perang dalam medan. Au kamilan utawa ingkang sampurna, atau dia membunuh seorang tawanan yang sempurna, dia sudah balik, berakal, laki dan merdeka. Qabla takhiri yang dalam sadurunge den pilih, ya, dipilih oleh imam tadi antara 4 kebijakan. Fi yang dalam kamil yu uzira mongko den takzir. Uzira mongko den takzir sapa man faqat halih belaka, maka cukup ditakzir. Wa islamu kafirin. Nah, ini selanjutnya, bagaimana kalau orang kafir setelah ditawan tadi masuk Islam? Utawi islami wong kafir kamilin kang sampurna, ba'da astrin ing dalam sakmarine ditawan, iku yaksimu ngreksa apa Islam damahu ing getihe kafirin, dan reksa minal qatli saking dibunuh. Jadi orang kafir yang sudah masuk Islam, dan orang ini adalah sempurna, jadi balik, akal, laki-laki dan merdeka, dia masuk Islam, maka nyawanya dilindungi oleh Islam. Dasarnya apa? Li khobari sahihaini krana li khobari sahihaini krana khobar kang den riwayatake imam utawa khobar kang ana ing dalam kitab sahih loro. Sahih Muslim sama Sahih Bukhari, atau Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Rupane khobar umir tu dan perintah sapa ingsun Rasulullah an uqatila yang yen merangi sapa ingsun annasa ing menungso hatta yasyhadu sehingga syahadat sapa nas, sehingga nyakseni sapa nas an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah. Jadi Rasul diperintah untuk berperang, ya, sehingga mereka bersyahadat asyhadu alla ilaha illallah. Ketika mereka sudah bersyahadat, yakni masuk Islam, fa idza qalu mongko ing dalam nalikane ngucap sapa nas ini maksudnya kufar, ya, ha ing syahadah, asamu mongko ngreksa sapa nas mini saking ingsun, maka dia terlindung dari saya, dima'ahum ing pira-pira getih nas. Jadi artinya nyawanya itu terlindung dari kita. Nah, berarti nyawanya dilindungi begitu. Wa amalahum selain nyawanya, wa amwalahum lan ing pira-pira bondone nas, selain nyawanya hartanya juga dilindungi. Illa bihaqqiha kejaba kelawan hake amwal, kecuali memang kewajiban-kewajiban yang melekat pada harta, misalnya soal jizyah, ya, atau zakat begitu, ya. Kalau dia sudah masuk Islam kan zakat, ya, maka zakatnya ya harus dikeluarkan. Kalau nggak dikeluarkan ya dihukum sebagaimana muslim-muslim yang lain. Walam yadhkuran orang nutur sapa musannafuna ing dalam kene-kene Islam maksudnya Islam ba'da asrin, jadi Islam setelah dia ditawan. Wa malaulan ing orang ucap wa malaulan ing bondone siapa tadi, wa malaulan ing bondone kafir begitu, ya. Jadi mengapa musannaf hanya menyebutkan ini ba'da asrin yaksimudamahu, mengapa tidak disebutkan malahu, padahal di dalam hadis ada malnya.
Li'anau krana sak temene Islam iku layak simu orang reksa apa Islam hu ing mal idakhtaro ing dalam nalikane milih sapa al imamu imam rikahu ing dadekake budak kafir. Karena ketika dalam konteks tawanan ini, kalau imam menentukan dia jadi budak, ya otomatis kan hartanya tidak dilindungi begitu. Wala sighara auladi lan ora nyebut ing sighara auladihi. Karena apa? Lil ilmi krana ngawuri bi islamihim kelawan islame sighara auladihi. Jadi mengapa tidak disebutkan di sini ya sighara auladi? Karena ketika orang tuanya sudah masuk Islam ya otomatis anaknya juga. Anak yang belum balik maksudnya. Bi islamihim kelawan islami sighar tabaan krana manut lahu maring kafir. Wa ing kanu senajan ana sapa sighar iku bidaril harbi ing dalam daerah peperangan, yakni masih berdomisili di wilayah-wilayah peperangan tadi. Au ariqa utawa ing pira-pira kawula. Wa idza tabau ing dalam nalikane manut sapa zihurhu ing kafir fil islami ing dalam status Islam. Wa hum halih utawi zihur iku ahroru pira-pira kang merdeka. Lam yuraku mongko ora den dadekake budak sapa sighar. Mengapa limtina ituru wiriki krana dadi kacegahe anyar tekone budak alaman ing atase wong korona kang barengi apa Islam mau Islame man khurriyatahu ing merdekane man. Ndak boleh jadikan budak karena saat tadi itu ya saat orang tuanya itu masuk Islam otomatis dia menjadi Islam. Nah, ketika dia menjadi Islam secara otomatis maka statusnya kan masih merdeka ya, statusnya dia masih merdeka. Nah, dia merdeka dan dia sudah masuk Islam, maka orang merdeka yang berbarengan ya dengan masuk Islam tadi tidak boleh dijadikan sebagai budak. Wa ming sama lan saking arai kene-kene limtina ituru wiriki ajma'u ijma' sapa fuqaha ala annal khurra ing satemene wong kang merdeka al muslima kang muslim ikulah yusabba ora kena den boyong sapa al khurru al muslim wala yustaraku lan ora kena den dadekake budak sapa al khurru al muslim au ariqaa utawa pira-pira budak yungkot mongko den rusak apa rikuhum budaya ariqa wa ming samalan saking arai iki oh salah saya bacanya salah au ariqaa utawa pira-pira budak ya lam yungkot mongko ora kena den rusak apa rikuhum sifat budake ariqa. Nah, jadi ada tawanan dia kafir ya. Kemudian laki merdeka, berakal, balik. Nah, jadi tawanan kafir yang kamil. Setelah itu dia masuk Islam, padahal dia statusnya budak. Apakah dengan masuk Islam dia menjadi merdeka? Jawabannya adalah lam yungqot rikuhum, dia tetap budak. Wa min sama lan saking arai iki lam yungqot rikuhum lau malaka lamun miliki sapa harbiyun kafir harbi saghiron ing bocah cilik summa hukim manuliden hukumi apa bi islamihi islami saghir tabaan krana manut li aslihi maring wong tuwane saghir ya jaza mongko wenang apa sabbuhu apa sabyuhu boyong ing saghir wastirqaku lan ngawulake ing saghir menjadikan dia sebagai budak wayab kolan tetep apa al khiyaru milih fi baqil khisali ing dalam sekarine pira-pira pakerti asabiqati kang dhisik minal mani nyatane aweh anugrah awil fida utawa tebusan awil riki utawa ndadekake budak wa mahallu jawazil mufadati
utawi wenange utawi panggonan wenange aweh tebusan ma'a iradatil iqamati yang dalam sertane ngarepake manggon fidaril kufri yang dalam desa kekufuran, jadi desa di mana orang-orang kafir ada di situ. Iku ingkana lamun ono iku lau kedue kafir sama ing dalam kono panggonan sapa asyiratun kerabat yak manu kang aman sapa kafir maha ing dalam sertane asyira ala nafsihi ing atase awak dhewene kafir wadini lan agamane kafir, jadi dia mau masuk Islam gitu ya, tapi dia ingin tempat tinggalnya tetap di rumahnya di antara komunitas kafir yang lain, maka itu diperkenankan jika memang di sana ada sanak famili yang mampu melindungi di atas nyawanya dan atas agamanya. Wa islamu tawi islame kafir yang kamil qoblau ing dalam sadurunge ai qobla asrin ing dalam sadurunge diboyong biwat aidina kelawan deleake pira-pira kekuasaan kita alaihi ing atase kafir. Jadi ada tawanan perang yang ternyata dia sudah masuk Islam sebelum dia ditawan gitu ya, maka iku yaksimu ngrekso opo Islamnya dia itu daman ing getih, maksudnya ai nafsan tegese ing nyawa angkulima saking sekabehane perkara maro kang wis kelewat opo selain nyawanya wamalan lan ing bondo ai jami'au tegese sekabehane mal bidarina ing dalam negara kita yakni daril Islam au darihim utawa negara kufar. Wakadha iku kaya mengkene yaksimu far'uhu utawi anake kafir al khurru kang merdeka as-saghiru wal majnunu indas sabyi ing dalam nalikane den boyong ya anil istiqoi saking dadekake kawula. Jadi anaknya juga dilindungi ya, memang anaknya merdeka, orang gila dari mereka pun juga dilindungi, ketika ditawan tidak boleh dijadikan sebagai budak. La zaujatuhu ora istrine siapa tawanan itu tadi ya, tawanan yang awalnya kafir kemudian sudah masuk Islam bahkan sebelum ditawan itu. Faida subiat mongko yang dalam nalikane den tawan sapa zauja walau ba'da dukhuli senajan iku yang dalam sakmarine dijima ing qata'a mongko dadi putus apa nikahu nikahe kafir begitu ya, halan yang dalam saknalika. Jadi ketika istrinya itu sudah ditawan seketika menjadi putus statusnya. Wa idza subya yang dalam nalikane den tawan sapa zaujani pasangan suami istri au ahaduhuma utawa salah sijine zaujani ing fasakho mongko dadi rusak apa nikah bainahuma ing dalam antarane zaujani lima krana hadis fi khabari muslimin ing dalam khabar kang den riwayatake Imam Muslim rupane annahum sak temene sahabat iku lamam tanau ing dalam nalikane kacegah sapa sahabat yauma autasin ing dalam dinane perang autas min wad is musabbiyat begitu ya, atau masbiyat begitu ya, min wad il masbiyati saking wati pira-pira wadon kang den boyong al mutazawwijati pira-pira kang duweni bojo nazala mongko temurun apa ayat wal musonatu ay al mutazawwijat minan nisa illa ma malakat aimanukum faharrama mongko ngaramake sapa Allah taala al mutazawwijat illal musbiyat atau illal masbiyati kejaba pira-pira wadon kang den tawan. Jadi ketika ada seorang kafir ya, dia mengalami kekalahan dan istrinya menjadi tawanan perang, maka seketika itu juga perkawinan istri itu dengan orang kafir menjadi terputus, menjadi terfasakh,
Maka kalau sudah terfasakh ya dan statusnya menjadi apa tadi? Tawanan begitu ya. Maka dia boleh untuk dijima begitu ya. Mengapa? Karena statusnya bisa akan berubah menjadi budak. Jadi kalau menjadi budak boleh untuk dijima begitu. Jadi sejak dia menjadi tawanan, ikatan perkawinan dia dengan kafir yang menjadi suami pada awalnya tadi putus secara seketika. Oleh karena itu boleh untuk dijima, tentu dalam konteks dia sebagai budak begitu. Far'un lawidda'a lamun ngaku-ngaku sapa asirun tawanan. Qad uriko kang teman-teman den dadekake budak sapa asir. Ngaku islamahu ing islame asir qabla asrihi ing dalam sadurunge den tawane siapa asir. Lam yukbal mongko ora den trima apa iddia firriki ing dalam sifat dadi kawula. Wa yuj'alu lan den dadekake sapa asir musliman ingkang muslim minal ana saking saknalika. Wa yasbutu lan tetep apa iddia bisyahidin kelawan saksi siji wa mraatani dua perempuan. Jadi syahid itu yang laki-laki dan dua perempuan. Walawi ta'ala mengaku-ngaku sapa asirun tawanan ana wing sak temene asir iku muslim. Fa in ukhidha mongko lamun den cekel sapa asir min darina saking daerah kita yakni daril Islam sudika mongko den benerake sapa asir biyamini kelawan sumpah asir. Au min daril harbi utawa saking daerah peperangan. Ya fala mongko ora sudika. Wa idza urika nalikane den dadekake budak sapa al harbiyu kafir harbi. Walai lan iku tetep ing atase harbi dainun utawi utang li muslimin kedue kang muslim. Au zimmiyin utawa kedue kafir zimmi lam yaskut mongko ora gugur apa dain. Wasakota lan gugur apa dain ingkang lamun ana apa dain iku li harbiyin. Walawik tarodo lamun utang sapa harbiyun min harbiyin. Au ghairi utawa saking sakliyane harbiyin. Awistara utawa tuku. Awistara utawa tuku siapa tadi? Harbi ya. Harbiyun minhu saking harbiyin sayan ing sesuatu. Suma aslama nulim mlebu Islam sapa harbiyun lan harbiyin. Aw ahaduhuma utawa mlebu Islam sapa salah sijine harbiyun lan harbiyin lam yaskut mengko ora gugur apa dain lil tizami krana oleh netepine dain utawa dadi tetepe dain bi akden kelawan akad sahihin kang sahih. Walau atlafa lamun ngrusakake sapa harbiyun ala harbiyin sayan ing sesuatu. Au ghasaba ta menggasap sapa harbiyun hu ing harbiyin. Sebentar. Utawa ghasab sapa harbiyun hu ing syai' minhu saking harbiyin fa aslama nulim lebu Islam sapa karone harbiyun lan harbiyin tadi. Au aslama ta mlebu Islam sapa al-mutlifu wong kang rusakake ya fala domana mongko ora ana nanggung iku maujud. Li annahu krana sak temene harbiyun iku lam yalzam. Iku lam yalzamu. Sebentar. Krana sak temene harbiyun iku lam yalzam. Ora nyanggupi sapa harbiyun. Sayan ing sesuatu biaktin kelawan akad. Hatta yustada sehingga den tetepake apa hukume syai. Wali anal harbiya lan krana sak temene kafir harbi iku lau atlafa lamun ngrusakake sapa al harbi mala muslimin ing bondone wong muslim au zimmiyin utawa bondone kafir zimmi lam yatman mongko ora nempui sapa harbiyun ora nempui sapa harbiyun hu ing mal. Fa'aula mongko iku luwih utama, dadi apalagi begitu ya. Malul harbi utawi bondone kafir harbi kang liya. Far'un wallahu alam bisawab. Al-Fatihah.
ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Akhirul kalam wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.